Pasukan jogetnya, tarik Mas Putra yang di sini. Pak Chandra. Ambayah au. Putra ra menyat. Putra buka boten kae. Ayo menyat Putra. Aku ning kono. Emoh kene wae. Rene Putra rene. Putra rene kae dinteni kene kan Mbak Nawang wis ya. Iya. Ora dinyanyekke nek ora. Sakjroning ati datan luntur saya merah ati aku kowe dadi karo mergo lereng ning gubuk asmara Poly Production. Kita nyanyi, ayo kita nyanyi pupu sing as lendongso yo.